Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun dun kalau takut pun pada katang seterus nak pada yang jawi. Kalau takut boleh ceng dalu, boleh ceng pepagian malir kalian campur sari. Kiagen jati mulyo yang kata setibun Pak Arseni Bapak Idung hingga kucul saking Desa Tanjung Adung Kecamatan Kampung Jombang Ewang Angga Panglipur hingga badan itu sampun katorangan kanti Ibuli Gongso hingga sampun karajik para kadang pengrawit kangi hagir ngiswatan ning Nengwara Gono Ewang Angga mugia tata sakan Panglipur. Kata dumateng Bapak sesepuh, kuni sepuh, ingkang wonten laten dusun Tanjung samudayanipun kelaten kula lajeng dalu. Kalih tanggal lajeng dalu kata dumateng Bapak Muspika ugi jajaranipun Kecamatan Kabu Soho. Kata dumateng Bapak Kepala Desa saha perangkatipun. Kalau sagugupan saking warung gagang seni Kerawitan Campursari Kiai Jati Mulyo kasuguyung kanti semantenipun tiga cahaya sound system soho kasuguyung Vena audio sound system matur suwun kalau dragon kasuguyung saking Prima Multimedia ugi Rafa Lektik kaget juga tebak tebang-tebang pada suka atau teman-teman Campursari ingin badai katakan warang gono saking Campursari kejayaan Kiageng Jati Mulyo. Selfie terus. Ayo Dek. Number
tak jejer kene. Tutenok gandolane ati tegane nelayani takut sa hidup semati amono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak mengira kena ulati tutenok gandolane ati tegane nelayani atukang masjane Krishna Paloma.
piye? Dadi nek kentir. Sik nah. Wah gerang ya dilokno kentir. Makanya aja meletri ya mas. Nek gak kentir sama ya. Kentir aja ngomong ngono. Mendem gak enak. Terus piye mang? Entek-entek aneh. Ora tak kas penting sesuatu ku berat malam bojo-bojo warat bojo munamuni nuture kaya wayai ditoke wae yen wis kelengkeng geblak dewe.
ning rawani kondo.
tanpa upama karo kowe aku tansah prasetyo bunga susah ayo dilakoni tresno thank you.
Rumpung ngarepin yo,
bukti banyu unmu mesti tak turuti. Muga-muga ra ono sawi iji rupi dokang anjalari. Ya sing temen mas kadang mau mangkono mengerang aku wong kang isi bodoh. Moga-moga bisa kesempatan urip tentrem kasunyatan. Wancine mesrop sorio senajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe madang kepikir yen orang ngunjuk sak sore wapone so
monggo ning warenggono. Kau kemerahan, terang
sakit sak jroning batinku gonku nandang tresno iki wis pinodaran sak Terima kasih.
Jati Mulyo. Rasulullah Karayo sengsem kang tuwa.
bekti priyo dong gotong royong gelemmu besok kapan ojo kasusul kok tanasa semoyo mencekku durung rucu bagi ana sebesar ya nyambut gawe bareng-bareng nesakno panjang nabuket mangga talu-talu
sing pisane wis ora karep lodek lo kijing mire yo mas. Sembrono
Putih
dinginnya angin malam ini menyapa tubuhku. Namun tidak dapat dinginkan panasnya hatiku ini. Bagi kaki danyang ini danyang ya ini. Juga mustahil bagiku menggapai bintang di langit. Siapalah diriku, hanya insan biasa. Semua itu sungguh aku tiada mampu. Yeah.
Gitun para kakang Sutresna budha Jawi. Pangripun ingkang sampun katuraken saking Pagelaran Agung Seni Keton Campursari Ki Ageng Jatimulya. Ingkang tasih dipun pangarsani Bapak Istoyo to Bapak Idung ingkang tasih dipun koordinator kadang kula Bapak Kliwon. Anggenipun atur pambegya siang ngantos dalu sampun paripurna. Pamriyantun pangripun kirang nuju prana mboten nyajaki dumateng manah panjenengan sami ugi rawuhan kawula trang Trapsilo kira toto kira dugo kaulah sedaya manusia lumrah kata kengeribun nyumun pangapunten sak ageng ageng pun Ki Ageng Jatimulya Vena Audio Tiga Jaya Prima Rapa ngatel nembuli jengdalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa.